Ih, dia pingsan dek. Pus, pus. Pus. Nenek kalau ia Aiza. Pus, pus. Kadek pus dek, kadek pus bubuk. Pus harimau. Pus macan. Sini. Nek beda deh. Harimau karo singa perempuan apa? Singa betina. Nek harimau, nek lanang wedok padha loreng-loreng kabeh. Hah? Ora, nek harimau maksudku walik terus. Lanang wedok loreng-loreng. Oh, berarti nek sing kaya harimau ning ora loreng-loreng berarti dia singa wedok. Pus. Sini pus. Macan. Eh macan. Macan. Sini. Sini, Chan. Ah, macannya enggak mau ke sini. Mama, mama. Oh, gae macane gae. Gae macan. Macan. Miong. Oh, kayak baru sewengi nge-game ae mesti. Males ya. Oh, males ya. Mesti do takoni Caca wis ketemu. Oh, iki ah, pinggir kaca iki dene terus-terus. Ki. Ki, ki, pinggir kaca iki. Gaya banget macane ya, Dek. Macane gaya banget ya. Macan ini pintar yang gede lagi lebih gokil yang gono. Bisa dimanfaatkan macan. Tubuh lincah. Macan dek, macan dek, yang gue neng gajah barang ono kok, neng gajah ya ono, ada, ya ono pengaman yo ah, cerak gue ah tak foto ah, Allah, ini apa gue? Miong, hai Miong, aku Aiza. SMB. Halim. Ini boneka aja gue gede. Udah asli ya dek. Pikiku bukan makananmu. Ya. Salim. Hehehe. Yang satu tidur. Mana? Mana yang satu? Itu dia. Tiduran. Iya suara nih. Mom. Nek. Matul itu namanya, macan tutul kan? Matul, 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 matul macan tutul.